Mas anakku nang omah apale pripun? Iki neng kono ya jur-jogetan mesti diklangeni lagi iki kok. Maune sing dhewe iki bocah iki nyanyi apa? Lah aku ra mau do re mi re do. Lah ngerteni bapak ra bangsa ngono kuwi. Amino, Cemino, Nah, Domino. aku ora ngerti. Lah kok domino barang lho. Siang tal kuwi dominone ya. Injih, Mbak Ya, Pilih sampun cekap. sampun rampung. Injih, Mbak Pilih wonten kirangipun kula sesarengan kalian Ibu Parni saking Grogol Karangudi Nyun Agung Samudra Pangaksama. Monggo sanes wekdal kula sambung melih Mas. Ya. Kanjeng Sagi Pratamu pralenggah kagung Sumawar Putri ingkang satuh luhur budi. Bopile namung mekaten panglipur sesendunan lumantar njenenganipun diajeng Ipung Haryadi pinangka dadi jujuk lampah. Bopile samudayanipun kirang nuju prana kepareng kula ingkang nyuwunaken pangapunten ingkang agung. Pangalembana panyaruwe estu namung kula semanggaken wonten kersanipun para tamu sedaya. Kanthi salangsanipun njenenganipun diajengipun saking wisma wiwahan mbok bilih para pamajeng wasana lampahing upacara dawuhing putra temanten sampun mampah kanthi rancak sarta runtut nirbaya nirsansaya malaka para sampun boten wonten ingkang karempit ingkang kepareng mratandhani paripurna wiwahan kalamunta temanten sakloron daya-daya kaboyong wonten korining wisma pakajangan saperlu asung pakromatan nguntapaken konduripun para tamu tumuju wonten papanipun piyambak-piyambak dene kula pribadi namapun Sadi Bei saking Rampal kebon rombong Rampal Sregin mbok bilingin kula nawung krida mongko dadi juru pengendali wara kirang toto kirang titi kirang tatas kirang titis hatur kula saestu samudayanipun karana kiranging wewarah wewangsaning para winasis mila kula namung saged ngaturaken Tebasiti Sekul Binuntel Roning Kalopo nyuwun pangsami mbok bilih wonten kelepat kawula kanthi nderek sesanti Jaya Wijayanti Ajayeng Bawana Susila Prasaja Rahayu Rahayu ingkang sarwi ginayuh konduripun namung nderekaken sugeng tindak kanthi panutuping atur billahi taufik wal hidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nuwun sagem tamu mereka temanten jengkar saking sasana rinengga dipun emban-emban dening Rama miwah Ibu nguntapaken konduripun para tamu tumuju wonten papanipun sowang-sowang samargi-margi kadulu renteng-renteng reruntungan lampahi para kadang.
Keji saking bertamu, mobilin nama mekaten Wasnya lampah ibu bocor sudan dapis rit mujud manten kula pun sabidi ngaturaken panuwun dumateng para kadang-kadang kempalan karapetan tresna laras operator sound system Dedi Audio operator radio Kusuma kru dadung stereo shooting ingkang sampun bareng ngerancakaken lampah ibu bocoro wonten ing adik lenggah mriki lemah teles lemah garing panjenengan peparing Gusti keparing piwales mekaten kanthi sanepanipun sepisan malih ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan.
suwe